Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu Brayat Suci utawi pesta keluarga kudus Gusti Yesus, Ibu Maria lan Santo Yusuf. Mugi-mugi ing minggu menika kula panjenengan mirungganipun Bapak Ibu saged nderek misa sesarengan lelungguh ya jejer sak omah. Bapak Ibu ngapit para putra, mugi-mugi Brayat Suci Nasaret estu dados tulodo, dados kaca benggala anggenipun Bapak Ibu para kadang kinasih bangun gesang bebrayatan Katolik ing jaman menika. Pancen boten gampil, kadangkala emosi utawi manah sing boten sabar tansah dados sebab komunikasi antawisipun anggota brayat dadi ora apik, saengga padudon ingkang cilik menapa dene ingkang ageng lajeng kalampah. Mila salah setunggal ingkang kedah dados pangupadi kula panjenengan anggenipun bangun gesang bebrayatan utawi gesang sesarengan ya tansah sinau sabar siji lan sijine. Awit naminipun lelono bangun gesang bebrayatan kula panjenengan nggih sadar boten sedaya saged kalampah kanthi lancar. Kadangkala bungah susah, begja cilaka, sehat lara menika dados dinamika anggenipun bangun gesang bebrayatan. Yen pas sehat begja bungah anggenipun nglampahi gesang bebrayatan langkung gampil tinimbang rikala cilaka, rikala susah, rikala gerah. Ananging komitmen bangun gesang sesarengan tunggil brayat antawisipun suami lan istri menika sampun dados kesagahan, kesediaan lan janji wonten ing ngarsa dalem Gusti. Mila kados pundi ngrawat kasetyan netepi prajanji ingkang sampun kaaturaken ing ngarsa dalem Gusti rikala nikah rumiyin. Ing pahargyan Ekaristi Brayat Suci sae menawi paroki-paroki utawi kapel-kapel ngawontenaken nganyarake janji perkawinan supados ingkang sepisan yo ngelingake suami lan istri anggenipun janji prasetya ing ngarsa dalem Gusti anggenipun kepengin bangun urip bebarengan. Ingkang kaping kalih nggih tentu dados komitmen ingkang dipun anyarake. Yen wingi-wingi mbok menawa wis lali terus lingayati ling uripi ya wis ora setya, nah sakmenika dianyarake malih terus dibangun malih supados anggenipun nglampahi gesang bebrayatan saklajengipun suami lan istri para putra sak omah estu misungsungake pangabdi kangge nggayuh kararjaning gesang sesarengan kabegjaning gesang bebrayatan. Brayatipun Ibu Maria lan Santo Yusuf ugi ngraosaken lan ngadepi bungah susah, begja cilaka, sehat lara anggenipun lelono bangun gesang bebrayatan. Mbok brayat menika kinarsakaken Allah piyambak lan binerkan ing Allah, nanging naminipun bungah susah menika tetep dados dinamika wonten ing gesang bebrayatan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis.
Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab kalih ayat 13 ngantos dumugi gangsal welas, kalajengaken ayat 19 ngantos dumugi 23. Saungkure para sarjana Yusuf dikatingali malaikating Allah ing sakjroning impen lan dingandikani, "Tangiya, ajaan sang timur sarta ibu dalem ngungsi menyang Mesir lan manggona ing kono nganti diparingi wisik maneh, awit Herodes nggoleki sang timur nedya disedani." Yusuf wungu lan bengi-bengi ngajak ngungsi sang timur lan ibu dalem menyang Mesir. Ana ing kono nganti tekan sedane Herodes supaya kaleksanan sabdaning pangeran lantaran nabi dalem, "Putraku dak timbali saka ing tanah Mesir." Bareng Herodes wis seda, malaikating Allah ngatingali Yusuf maneh ing sakjroning impen ana ing Mesir lan ngandikani, "Sang timur lan ibu dalem gawanen bali menyang tanah Israel, jalaran kang padha ngarah sedane wis ora ana." Yusuf nuli mangkat ngajak sang timur lan ibu dalem kondur menyang Israel, nanging bareng mireng yen kang genteni Herodes ngereh Yudea iku Arkelaus putrane, banjur ora wani mrana. Sawise nampa wangsiting pangeran ana ing sakjroning impen, banjur budal menyang Galilea lan dedalem ing kutha Nasaret. Amrih kaleksanan wewecaning nabi, panjenengane bakal kasebut wong Nasaret. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah krembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi bot repoting Yusuf anggenipun ngayomi brayat. Rikala sang timur tasih bayek pranyata Herodes nata prapat ing Galilea ngarah sedane. Awit isu ingkang berkembang rikala semanten sampun miyos sang nata. Herodes rumaos kedudukane kaancam, mila anak-anak usia 2 taun mudhun disedani. Yusuf ingkang bangun miturut dumateng Allah astu mirengaken menapa ingkang dados tuntunaning Allah lumantar malaikat. Rikala didhawuhi ngungsi wonten ing Mesir, saknalika bengi-bengi ngajak sang timur lan ibu dalem ngungsi wonten ing Mesir. Boten gagas mengko neng kono kepriye, arep omah neng ngendi, manggon neng ngendi, terus omah sing kene lan maneka warni sing ana neng kene kepriye, sapa sing ngopeni. Sedaya boten digagas amrih ngayomi brayat. Sikap menika temtu saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami Bapak Ibu anggenipun ngrawat gesang bebrayatan, ngrawat ngayomi brayat. Awit ing tantanganing gesang jaman menika, yen brayat ora diayomi ya bakal kelu maneka warni mentalitas jaman. Umpamane kemawon free child, brayat wis wegah duwe anak, utawi materialisme anggone mbangun relasi bebrayatan disawang materine.
bojoku iso menehi aku apa, anak-anakku iso menehi aku apa, aku iso menehi apa marang bojoku, marang anak-anakku, saengga anggenipun gesang bebrayatan ya mung golek materi, mung fokus marang materi. Sing penting aku wis goleke pangan, goleke duit nggo nyukupi butuh cukup. Utawi mentalitas hedonis, urip sing disawang mung penake. Rikala bojoku sih penak, anak-anakku ya penak, aku dhewe ya rumangsa penak, lancar-lancar kabeh. Ning nek wis rumangsa ora kepenak, terus bahaya. Lumantar perjuanganipun brayat suci, kula panjenengan kaajak supados nggih sadar bangun gesang bebrayatan menika ya ana bungahe, ana susahe. Ingkang penting kados pundi? Kados Yusuf tansah bangun miturut dumateng Allah lan tuntunan dalem. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.